kejawironipun eca dipun ginaken kangge lalapan bluntas jaman rumiyen ugi kathah dipun mupangataken minangka bahan jampi. Boten sedaya tiyang menika saged ngrasaken ecanipun lalapan ron bluntas enem dalaran kalepat minangka tanaman aromaterapi. ron bluntas pancen kada gondo ingkang mirunggan lan mboten sedaya yang menika remen kalian gondoron bluntas saged kawuningan bluntas menika kalebet taneman ingkang gampil tuwuh ing pundi punti papan kalebet papan ingkang jengkar bluntas ing tengahing warga masyarakat ugi kada dipun tanem minangka taneman pager mekaten kemawon tanpa dipun upangataken Namung sekedhik tiang kemawon ingkang ngupangetaken bluntas kangge jampi mesami kalian taneman herbal sanesipun. Ing salebeting ron bluntas menika ugi kakang zat kimia aktif ingkang migunani kados ta tanin, natrium, lisah atsiri, magnesium, sarta fosfor ingkang inggil. Rosi pun ingkang getir, Damelon bluntas menika dipun remen tiyang kangge lalapan. Jalaran, kandetan kadetan zak aktif menika saged ngicali gandhanipun batan ingkang botan sekeca. Sinten ingkang nyana taneman ingkang kathah dipun sepeleaken menika kanyata kathah sanget pepangate pun ing herbal. Kathah tiang ingkang ngupangetaken ron bluntas kangge ngusadani sesakit demam, rematik, sakit geger, sarta keputian. saking katayipun mumpangat bluntas mboten wonten kelentunipun menawi ing pekawisan panjenengan dipuntanemi bluntas Kejawi kangge damel pager ijem saged ugi dipunupangetaken ronipun kangge maneka werni kabetahan